Selamat malam. Selamat malam. Aduh, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Mak Cange. Yuli Mbok. Ye, Wilujeng Dalu Mbak Elisa. Gede suarane. Ketok sekonggon tampungan anu, apa jenenge udarane gading iku iso marake. Wah, wow, aku ra iso lho Mbak. Aku nek yeah. Misale dadi dalang, heeh. Kuwi kon swara limbuk ngono aku angel. Yo, coba kan. Nek kowe. Lho maksudnya aku kon dadi limbuk ngono. Coba, coba. Yeah. Yo Mak ngono. Iya, Mak. Iso. Tampungan udarane ya gede. Oh, oh. Tampungan udarane malah gede kono tibane. Yo ora, aku ora nggawa tampungan udara lho, Le. Iki gandeng sak anak-anake. Heeh. Sak anak-anakmu. Ya anakku ya JSD ya iki berarti. JSD, Kakak. Mas, Mas, Mas. Sugeng dalu menika Mbak Limbo, Mbak Cange. Sugeng dalu, Mbak Tatin. Sak durunge dilanjut aku arep takon iki sebagai dalang Mas Gading ro Mas Gadang. Perasaane Mas Gadang sik piye, Cak? Anu, perasaane piye? Mayang ning nggon candi ngono. Wah. Seneng. Terus? Dor. Dor. Seneng ngono kabeh seneng sinden-sinden turah senenge lho. Ora iso diungkapkan dengan kata-kata. Oh, saking saking senenge. Berarti seneng banget, bangga ya. Pol. Pol. Gading. Wah. Ra idem lho, ora kaya Mbak Tatin mah aku. Ra idem. Seneng terus. Dor. Bahagia. Bahagia. Sejahtera. Marem. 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 Mongkok, mongkok. Jos. Nek, nek aku jujur aku mau terenyuh, ya Mbak. Yeah. Pertama kali mau talu dimulai, aku wis brebes mili. Soalnya ya ini kembali ke kita kan dulu di sini posisi sama posisi Pak Seno. Sama, nah, posisi sama yang Pak sama e. Dan sama Pak Seno. Jadi bahagia sekali ini kalau enggak karena Mas Gading, Mas Gadang dipercaya sama Ibu Direksi dan seluruh Direktur maupun Komisaris PT TWC ini tidak akan terulang seperti ini. Jadi kita ucapkan banyak, banyak terima kasih. Ini termasuk heritage. Wow, heritage ki ora mung candi-candi tapi juga wayang kulit ini yang harus dihargai dan dijalankan terus. Iki jenenge diteruskan ning generasi berikutnya. Umurmu pira? 19 tahun. 19 Gading? Kulo 18 tahun niki. Oh iya. Umurmu pira? Aku takon umurmu pira? Aku mbiyen ning kene isih enom ae saiki aku wis tuwa. Wis tuwa. Kira-kira wis tambah 5 tahun saka pas aku ning kene dan dibintang. Ya luwe ya. Iya wis luwe. Aku sekarang tigang doso setunggal atus likur. Wis kepsekawan. Atus likur. 31. Pira kowe, kowe pira? Hah? Kowe pira? Aku undang-undi karo Gading karo si Gading. Lah, kowe pira? Kacek seperapat. Kacek seperapat dadi pira? Dadi ya 18 seperapat. Nyepai. Engkang baku niki saya apresiasi untuk masyarakat yang hadir wonten lapangan, wonten ngajeng. Ngajeng. Lapangan Rakai Pitakan. Rakai Pitakan, gini ki wonten ngajeng kantor TWC meniko. Yeah, luar biasa ya Mbak Elisa. Luar biasa, tumblek-blek. Wah. Tumblek-blek. Tumblek-blek, tumblek-blek, orang blek. Tumblek-blek. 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 Yo, akeh masyarakat sing nonton iki bukti bahwa yo masyarakat Jogja daerah wetan opo mbuh iki ngendi wae. Jogja paling adoh pundi niki? Sleman wonten? Bantul wonten? Gunung Kidul wonten? Wah. Kulon Progo wonten? Lah, kabeh do tumblek-blek ning kene. Durung sing streaming wis pirang ewu ya? Pirang ewu, Mas? 3000. 3000 lho nek tumplok kene kon kene ora sedeng gone yo. Niki mugi-mugi iso nambahi laris bakul-bakul yang ini UMKM yo cuman. Bakule oke tenan lho saya saka kono tekan kono mubeng akeh banget. Mayoni ra kowe? Eh? Mayoni ora? Urung. Urung. Urung piye? Pon do jajan dereng. Oh nggih sae ngaten niku aku nggih matur nuwun mau kula dilalah dijajake mie ayam. Tadi aku ki mangan mie ayam ki malah dijajake karo sapa karo sapa? Lah aku urung kenalan, bapaknya langsung mbayari aku ya suwun nggih Pak, ngono wae aku. Ya kowe saiki gentenan mbayari. Mbayari sapa? Sakmene iki. Oh ya kowe sik, aku arep mbayari. Ada anak-anak 3 orang, boleh maju ke depan. Iki aku paitan ya bocah 3 orang yo. Naik ke atas panggung tak kasih pertanyaan, nek iso jawab tak kasih. Kocoku Mas Tatak mau ngono. Bocah. Eh iki bocah oteng-oteng.
Sing bocah kok yuk sing ngene dong. Bocah-bocah ayo tiga. Yo ini ada satu. Mas Tatak tegar. Ayo di sini-sini ya. Eh ya udah dua kurang satu. Ayo sini yang buri clear. Sini ada yang buri clear ke ya udah maju. Ayo kurang satu. Waduh. Lalu wae lo cepet-cepetan lo. Lah biru wae. Lalu wae cepet-cepetan. Lu lagi nak akeh yang kok nyeket-nyeket. Limo. Aduh pak sing streaming kula nyuwun di transfer gih. Niki kula paitan 300 jane balik kalian jajak ke mie ayam wau. Kuwi tok pecahke dadi eketan ben iso dadi wong enem. Di sapa duwe? Wah kok tambah ki cindile. Walah boros. Pira iki? Oh, sik ibu Ciro, kok nempas lho, Sa. Isih tambah meneh. Karepmu sapa sing arek ngendek luwe? Enem yo sik. Waduh wis bob. Wis. Saku bagok. Iki arek cewek. Iki duwe 50an ra dipecah, Bu. Ono, ono Agnes. Pecah sik. Ben kau anu ya, ben kau podo kabeh. Ya kenalan dulu, waduh gak mau wayang. Namanya siapa le? Ezhar. Hah? Ezhar. Ezhar? E-Z-A-R. E-Z-A-N. Ezan. Umur? 9. 9? Iki kue gak mau wayang apa? Bagong. Weh, bagongnya, bagong jenis apa? Katok kolor. Apa-apa le? Bener orang masih kilo delok ke? Iya. Nah, katok kolor ki mbien sapa sing sok gawak ke bagong katok kolor abang? Almarhum Kiseno. Wah, ada pak. Oke, neng pertanyaannya duduk wi, ojo bangga sih. Saya ngisah jawab, itu aja. Neraiso? Hah? Neraiso? Neraiso ya Bali. Oh Bali ya. Nek nek kue gelem, oh kok tak naik lotes gelem rale. Ojo wi deh ibu-ibu. Ya. Ya ini pertanyaannya, tahu nggak ini namanya lapangan ini namanya lapangan apa? Tahu. Nggak tahu? Mau nyontek nggak? Ya udah yang gampang aja pertanyaannya, salah satu ini candi namanya candi apa? Candi Prambanan. Ya benar, benar saya ketewu. Ah. Oh ya iki. Iki kowe arep urunan apa? Oh. Ra mungkin ya. Mas, makasih ya Ezan. Ya, oke okay, sebelahnya gentenan kene. Sadirana. Iki aku telu-telu ya. Heh, kowe kono. Kene papat. Oh ya, ini namanya siapa? Dibuka dong maskernya, udah enggak corona kok. Namanya siapa? Vano. Hah? Vano. Vano. Kelas berapa? Kelas 4. Oh kelas 4 wis pinter iki. Tak kira namane manuk. Wah. Oh. Hai kupinge. Lah aku suka kene ra krungu lho. Namane siapa? Kok iso ra krungu kowe paling cedak son lho mbangane aku yo. Kan, kan aku dijak omong-omongan jadi manuk oh manuk. Sebenarnya Vano. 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 Selain Candi Prambanan ada candi lain. Ini kawasan TWC, ada candi apa namanya? Ada tiga. Satu Prambanan, sebutin salah satu lagi. Candi Mboko, Sang. Ya, satu aja aku ndak liane nyontek. Wis bener. Ya. Seket. Alhamdulillah harga jajan apa? Kendang Caipong. Weh. Kendang Caipong seket iki. Tambah isah. Kowe arep tuku ning gone sapa? 50.000 kendang Caipong iki gone seniman sapa? Iki nggo nambahi. Oh, nggo nambahi. Tose, berarti wis nabung nggo tuku kendang jajan. Jadi cita-citamu jadi apa? Apa ya? Pengendang apa-apa lah jar. Dalang wae. Dalang wae, jos. Ya ngene iki. Salim karo Mas Gadeng-Gadang ben ular. Ah, lah iki dadi dalang kok. Nggih. Lah, pintar. Ya sing loro wis rampung gek mudun gek nggo jajan. Ya, gentenan kancane. Sing iki sapa jenenge? Azra. Azra, kene agak sini. Biar ditanyain sama Mas Gading. Ayo Mas Gading kasih pertanyaan Pribon. Buat Azra. Karmu tanya apa? Tentang ini, Pak Cangik wilayah ini. Sing ngenehi pertanyaan iki. Hah? Ben Pak Cangik sih. Oh ya Cangik sih, ayo. Gadang. Yo nge. Sing gampang wae. Sing gampang. Yo. Ngokke iki mau. Kan mau wis loro candine. Ulang tahun ke berapa PT TWC? 44. Engko sing nganggo mic. Nganggo mic. Ke 44. Nah, benar, cocok. Benar, cocok. Yeay. Cah cilik tok
pinter-pinter ya. Terpinter. Aku entek iki dite. Ya. Lah. Ya, ini namanya siapa? Iqbal. Iqbal, umurnya? Umurnya 9. 9. Woi, pintar 9 tahun. 9 kok cilik toh? Hei, berarti kalau 9 tuh es jasil. Eh, ngapusi lah. Hati-hati. Hati-hati. Ngapusi boten umurnya. Ora, aja nangis. Gue tak takoni aja nangis ya. Lawe, mbok deh galak rupanya. Umurnya pira? 9. Kok cilik? Ngerti. Eh? Ora iso digedhe. Kurang. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3 kok cilik ya? Yo wis ra apa-apa. Yo ben dhewe-dhewe. Wis tetak urung le. Tetak urung le. Urung. Urung. Seso nek cedak. Seso nek tetak njuk dadi gedhe ya ta? Iki apa awake? Apa? Dipertanyai. Iki ngejak omong e. Oh iya. Pertanyaannya biar Mas Gading. Mas Gading yang tanya. Sangat tahun nih. Pertanyaan loro ya telak ya. Nah pertanyaan bab pewayangan. Pewayangan. Ini rodok melenceng sidik. Dar. Oh wis do dar. Iki berarti tanggap kak ya. Punokawan cacaya no piro. Ya, punokawan cacaya no piro. Papat. Bener mboten? Papat. Bener. Lagi selawe ewu kuwi urung jenenge ngerti apa ora jenenge? Jenenge. Kok jenenge Tatin tak tutuk sisan. Bapak-bapak sing anu, sing nyonteki bapak-bapak kok. Punokawan kok Tatin. Sapa sing muni mau? Sapa? Semar. Semar terus? Garing. Petro. Terus? Garing. Terus? Bagong. Yes. Bener banget. Bener. Sah. Sah. Kok kurang ya iki sih? Weh, iki ono sapa iki? Wolek emat. Dah, yang ini sekarang cewek nih. Sesuk pilih ngedeknya ya, sakmono ya. Lah wong durung supe tok rasa khawatir. Sayang tahun kok sama. Kecil. Ini lagi, siapa namanya? Namanya siapa? Kinanti. Kinanti. Kinanti, umurnya? 10. 10. Oke. Okay. Ini SD kelas berapa berarti? 4. 4. Oke, okay. Pertanyaannya sekarang tadi yang udah disebutin candinya itu baru 2. Prambanan sama Boko. Ada satu lagi ya. Candi yang gede banget ono ning kono daerah Jawa Tengah Magelang jenenge apa? Borobudur. Sing mantep sing sasel, sing seru. Borobudur. Ya benar Borobudur. Iki mos bisi-bisi. Kalau aku nanti enggak bisa jawab pertanyaan gimana? Tadi namanya siapa itu? Mbak Kinanti. Kinanti. Ya. Nah, gandeng namanya sama kayak Mbak saya. Iya. Niki 50 sendiri dari saya. Oh iya, kira sido iki tak go kancane ya. Apa ditambahi? Oh, ora iso kuwi digowo. Sini, Dek. Niki, Dek. Kok jek arep dijaluk timbilen niki. Tuna aku tuna. Kowe iki mbok yo metu mbak aku wis modal 300.000. Gak wong aku saiki wis ra cetro kok arep. Ya piye-piye ngono lho, ora ketang manjer 150. Wis ben netizen iki wis ngerti nek Tatin iki pelit. Wis ngono kuwi bae. Konjo pasrah bae. Ini namanya siapa? Anggra ini Arianti. Anggra ini Arianti. Cowok ini? Oh cewek toh tak kira cowok. Wah. Kuwi ya ngertine cowok toh Pak Dalang? Nggih, Pak Dalang, Mas. Nggih. Oh, alah. Oh, tomboy iya. Saya. Oh, tomboy. Boleh, enggak iya. Apa-apa. Itu boleh, kan jati diri masing-masing. Iya. Anggra ini. Oh iya. Anggra ini yo jeneng wayang loh. Nah, Anggra panggilan ini. Panggilan ini siapa panggilan ini? Ari. Oh, Ari. Oh, Ari. Oke, okay. Ari. Umur berapa umur? 17. Oh, wes gede. Iki nek sing angel wae pertanyaane. Ayo, Dak. Kae sing angel, maneman 50.000 yo. Kowe iki wis kondang wonge lomo, aja dadi pelit-pelit. Kok sing ndek kono barang mau dijaluk nek timbilen kapok.
karepku ki telu wae gek satu-satu sak kok pitu. Ya rapopo dermawan ki ya ngono ki tombok rapopo. Gak aku. Gek yo tatin ki pisan-pisan ra pelit. Kowe saka ndek sapa? Aku. Sponsor ta? Ora. Ora apa? Duitku dhewe. Tenan. Tenan, aku iki durung bayaran lho. Aku ya urung kok. Lah iya, kowe paitan sekno lho dhewe. Aku gur gawa lotes nek gelem lotes. Lotes gelem, Mbak? Yo pertanyaannya dari Gadang. Yo sing rada angel tentang iki. Daerah-daerah apa panggung kene apa candi apa-apa bebas tentang heritage temane yo. Hmm. Heritage. Apa yo? Gamelan. Wo. Yo. Piye gamelan? Ya. Sing iki sing digesek-gesek. Sing namanya. Digesek namanya apa? Biola. Penontonnya do ngepeki yo. Oh, kowe yo ngepeki kok. Yo. Apa namanya? Mbak? Kabab. Abab? Abab pihak itu. Abab. Bukan apa, ulangi yang jelas. Rebab. Rebab. Itu baru 10.000. Itu baru 10.000. Lagi empat. Salah satunya yang di tengah sendiri namanya apa? Kendang. Kendang, benar lagi 20.000. Yang pojok itu, yang ada itu, gede-gede itu, sing, yang... Sing lawar joy mah aku rangonora. Sing gandol apa sing udul? Udul sing gandol, sing ditabuh tutuk ini. Nah, yang gede namanya apa? Parjo. Parjo! Betul! Parjo ini sing nabuh. Parjo itu nama penabuhnya. Parjo itu yang nabuh, Mbak. Kalau instrumennya bukan parjo. Mosok nabuh parjo. Iya. Manut wae. Kenong. Ya, itu baru betul. Oh, kenong. Okay. 30.000. Nih yang dari ini kayu apa? Angklung. Solikin. Gambang. Gambang, benar. 40.000. 40.000. Terus sebutkan. Niki Mbak, niki Mbak. Hah? Ah, yo kuwi sing dicekel Mas Gading jenenge apa? Depane C. Cempolo. Weh, benar iki penontonnya ngasih kepean ya, nyosas. Lumayan to, rego tuku apa? Es. Ibu. Ibu. Oh, gak ibu. Oh ya, anak berbakti anak buat berbakti. Ibu. Siap. Minta foto, nak jaluk foto saya ketemu lho. Gali ya. Ameng Bali meneh duwite. Mesawi biasanya 100 ya dek nen, jadi saya ket dipotong. Lah tak potong. Anak-anak 50, orang dewasa 100. Toneng biro loko. Padha kayak ketek. Apa? Ya iseng 11 dulu, ayo ditanyain. Ya sebelah ya, duitnya aja. Mbak, ini gue kutek, gue gentan ngetok ke duit. Jen, malah jen nyusah kita ini jen. Sedekah kok. Sedekah lho bocah-bocah. Ora oleh pelit-pelit. Yo iki duitku sekseni ya. Yo. Yo. Yakin dudu duit sponsor. Kudu urung entuk. Iki urung entuk, sponsor ada sendiri nanti tak sebutkan. Dek, lek jawab sing tegas sing seru iki mergane duitku ya. Hei, aku lho wis pira mau, kowe lagi 50 wae. Ya ora apa-apa. Lagi 50 lho. Kudu yang tegas ya. Namanya siapa? Ajeng. Hah? Ajeng. Ajeng. Kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6 ya. Pertanyaannya dari siapa ini? Pertanyaannya dari aku. Hah? Tadi dibikin bahasa Jawa krama ya. Bapak sedang tidur, saya mandi. Orang ke oke. Ya Ben, umur kelas berapa kamu? Kelas berapa? Kelas 6 mas diajari oh bahasa ya. Jawa. Ya berarti bahwa sedikit bapak sedang tidur. Bapak sedang tidur. Bapak nembe sare. Bapak nembe? Sare. Ah, saya mandi. Kulo siram. Tak sido tak ngek duitku lho iki. Spesial duit 50.000 saka Mbak Tatin Tito tak sak meneh. Ulangi. Oh, bapak nembe sare kulo siram. Piye? Kalau gula itu bukan siram. Kalau gula tetap adus. Adus. Pak Pung. Hah? Pak Pung. Pak Pung ini gocah balita. Ini udah kelas 6 SD. Adus iki ketoke luwih kasar lho.
Nembe apa Pak Pung? Nembe Pak Pung, ulangi. Bapak sedang mandi, Bapak sedang tidur, saya mandi. Bapak nembe sare kula Pak Pung. Eh, benar. Mangga. Inje sami-sami. Mau buat jajan apa Ajeng? Dek. Pi mau dong e. Wes, ora usah ditututi. Pak dune ora. Aku tuku cilok ra sido, Cah. Kok jan, kok le util 50.000 lho. Ya 50.000 iki ya. Lek golek nganti njenjet mripate lho. Melek teko jam piro tekan esok. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ikhlas lillahi ta'ala. Sing utama kita ikut merayakan 44 tahun TWC. Muga-muga iki iso ngrembakake budaya. Wis ngelar wayang kaya ngene. Masyarakat kabeh mlumpuk ning kene wis cetha semua itu bukan hanya untuk hura-hura tapi memang mau nguri-uri kabudayan. Buktine aku arep nyanyi nek iki masyarakate iso do ngelanjutke tak apresiasi. Oh, yo. Nyanyi apa kono? Nyanyi nopo niki? Do iso ra ya, awas ya kok nek ra iso kon njaluk duwite. Seluku-seluku batoke menyang Solo Pak Jentit wong mati yen obat yen urip tepuk tangan iki bukti kabeh sing nonton budaya iki kaya ngene iki aku nek ngene dhuwit 1000-1000 ya ora ono dhuwit. Iki artine wong sing do ndelok kuwi ya budaya. Budaya. Ngono lho. Hebat kabeh lho. Apal karo lagu apa meneh? Hah? Wis, sisi. Kowe sing apal. Ora apal aku. Aku ngerti lagu nggo kowe khusus. Apa? Mentok. Tak kandani. Angis sini. Ana. Enak. Ora nyambut terus mong lakumu gawe mentoke kaya sapa weh setuju kabeh titot tak kandani apa tole gading ora sah melu-melu almarhum Kiseno ya. Lho aku ora melu-melu. Melu. Njuk dadi titot. Lah mau piye lemune? Mentok kok titot. Ra bener gading, kowe kan rada bodhek. Ora ya? Bodhek. Aku wis ora bodhek. Wis ora bodhek. Tenane. Tenan. Tatin. Kowe mau mangkat jam piro? Ayo. Aku mangkat jam 7. Mangkat karo sapa? Karo Mbak Yiku. Eh? Kumat meneh. Mbak Tatin. Kowe mau mangkat jam piro? Jam 7. Karo sapa? Karo Mbak Yiku. Numpak apa? Numpak mobil. Ra krungu to, kandhane kaya bodhek. Nyayel. Ora ya. Aku ora budhek ya, Mas. Budhek ora aku. Deng, aku mau ngomong apa? Coba rek. Mbak Tatin. Wes, kowe wis kepiye? Nah, to. Aku krungu lho, perasaanmu kepiye? Kowe mau piye? Perasaanmu kepiye? Oh, aku gur ngono lho, iya. Ngono kandhane kowe coba gadang takono. Weh. Arek kowe iki ketok banget. Ketok banget. Wah. Aku malah krungu dhewe. Orang katam, berlatih dulu. Orang. Apa-apa. Iki nganu paring pangliper ya Mbak Tatin. Mau napa mandutan? Apa pamundutane? Seko Pak Putra Dikari. Putra Dikari. Pokoke nek bab duwe tok apal men sih. Ya apalah. Ya tak buka dulu. Ya. Dari Pak Putra Dikari Baladewa. Wah, iki nek wis kirim karo kanca-kanca iki mak ceting. Sik. Ngendi ya? Oh, ini dia. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Ki Gading Pawukir terus Ki Gadang Prasetyo. Endi ta? Sugeng dalu. Endi sa? Wala mata. Matane sapa? Aku ora ngomong. Nderek Mangayu Bagyo. Wilujeng dalu. Ambal Warsu.
Wow. Lah wis tak dituduhke iki kata-kata sing ngendi piye sih? Foto. Foto. Sesuk iki nganggo foto-foto jomoto. Sesuk ta. Kuwi kan akeh banget. Lah kowe iki tekan ngendi ra tok dituduhi? Iki lho nggon kandel iki lho. Wilujeng Ambal Warsa. PT TWC Kaping 44. Mugi tansah sukses jaya salaminyo. Weruh. Lah genah mau kok. Lah kowe mau tok tunjuk dukono. Sugeng dalu. Wonten tali asih sekedhik 1,5 juta kagem sedulur warga laras. Matur sembah nuwun Pak. Ya ampun, berkah barokah Pak. Tunggak sibuk. Amin. Nanya request lagunya Rengu Mbak Elisa, Kadung Tresno Mbak Tatin. Pokoknya tetap semangat, kompak, guyup rukun, solid warga laras seutuhnya. Amin. Amin. Ya. Sampun transfer tengene Mbak Elisa Urcarus Alaso sak yuto 500 50,000 Bali engko nek diporo 30 kan 50,000 yo mbok engko wis mbok turas mono apa ora ngerti ya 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 niki ngaturake napa ada yang request via Mak Cangek sama Yuli mbok enggak coba dicek dulu WA WA dereng wonten niki dereng wonten dereng wonten niki dereng. Ya, niki ngaturaken lagu setunggal mboko setunggal. Nggih. Sik napa riyen? Rengu riyen. Rengu. Nggih. Niki kula napa ditambahi sinden yang lain. Ayo. Agnes Agnes. Wah, Om Kes Batu. Agnes Agnes. Ayo Agnes maju. Yo Agnes, tambah Mbak Agnes. Kene. Lek jo meneng disepoti apa ora iki? Sepoti dong. Mak Cange. Disepoti. Oh ya. Asia Nanda Sari Nureng Tias. Yo. Yo. Mas Gading. Halo, Mbak Nes. Semangat. Nggih, kula niku semangat terus. Lah iya kok gur dipandeng tok lho aku. Gading semangat ditunggoni ayang. Ditunggoni ayang. Oh, iya. Ayang do ayang ado-ado. Ayang atau 50? Eh. Ayang atau 50 tutu. Tuk. Tutuk lah apa? Apa? Apa ya? Gak aku. Kok gak aku? Mbak Nes, nah ini ada permintaan Rengu. Dieling-eling bawane. Yo. Kelingan ora? Insya Allah. Nera kelingan, tak cowok 10.000. Sekolah bagi mau lo, seket-seket. Mau kaya nek Mbak Elisa kok Rengu ya? Yo ini kan dibagi-bagi, kita kerja bersama. Oh iya, aku bersama. Tadi juga ada titipan. Apa? Dari Pak Heri saking Bali. Oh. Minta lagu nopo. Caping Gunung. Oke. Dinyanyikan bersama-sama. Oh nggih, niku sae. Heeh, kuwi sik e. Iku dulu. Oh ya, oh, ya. Caping Gunung dulu ya. Oh nggih, Caping Gunung riyen. Ya. Caping Gunung dikumpuka swasanane, Pak. Nggih. Rasane. Saben bengi tak cekelke apa Nes? Kok ngombang kok ngene-ngene, tak cekelke teko kene ya? Lah iya engko ndak do keberbeken. Oh iya. Kuwi iki jenenge mic control. Hai? Oh, apa? Hah? Mic control. Hah? Eh ora. Gau. Penguasaan. Penguasaan mic. Saiki wis iso ngono ta, ketek mbiyen durung. Control mic. Ketek mbiyen durung iso ngono Wenes. Wes. Urung yo, biasane yo ngene iki terus. Saiki wis iso. Wis apal, heeh. Kok wis apal? Lah yo miking kuwi mau lho, miking. Miking, heeh, ya. Nyawa. Kok
gantian gue. Moh, gue bahaya mah. Yen memajang mongkaro janur kuning janur kuning pas es kompak pas wayang karo jengglengan gamelan pas masuk masuk so. Upper mic ayo Tin yo Mbak Tatin yo aku ora meng meneng wae ijane 2 sentimen ora aku apa ya kok doang iya ho sabar ya kam apik tenan suarane pancen urang urang sido lagi kem toh. Lagi oh, kem lagi kem kem kembang wae watahan guno apa-apa nek pasti kepenak apa pasti kepenak kaya to blangkon surja blangkon ngene aduk ngono sapa duwi lho lho kuriku lho beli saya kentenan kok mong sak larik tapi loro loro siji po loro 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 apa telu petungen sih loro apa telu ya wis aku kabeh wae ya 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 ora masa aku udah sentimen tenan kok jane. Piye kamu? Wah, apik tenan pancenan suarane. Koset ta urung? Urung. Pacitan kok seneng banget karo pacitan kita. Ya karang ya iki akeh banget e pacitan. Aduh. Elisa, nek ngantuk turu sa. Kok terus pacitan terus bodo. Ayo bubuk wis. Ayo bubuk ya. Panas. Gandeng sinden buri bardo lutisan dadine ayo parian nggih parian seko kono sing paling heritage aku ora melu-melu ibu wis mlorok-mlorok aku meneng lho ibu aku ya wedi sih
kon parian langsung. Elisa luwe, koe. Parian riyen iki, Mbak. Hah? Parian riyen. Lah yo. Oh, kok sing paling kora sing paling purbakala. TWC. Ndongake TWC. Kok paling purbakala? Lah kowe iki lak melu candi. Heritage kuwi. Lahire melu candi. Peninggalan. Ibu, siap, Bu? Dereng siap. Durung siap e, kono sike. Oh iya. Dalange kae gadeng. Burine C, TWC. TWC. Ambal warso ping 44. Ayo Jo, dilek sik ya. Dilek sik. Oriza. Agi mangan timun aku enak-enak mangan timun parian. Iya, salah. Tapi aku mau yang jajal kok timune. Iso dipangan. Anu kriyak-kriyak gitu ya. Enak nambah. Enak, rada ana asine-asine. Soale masih enom. Iya. Jadi enak. Jadi coklat. Lah terus dipiyeke. Aku siap. Wah. Wah. Siap. Wis siap. Aduh, Bu, ora soalnya kok ndak dibedhek liyane. Ndak malah dadi ra entuk. Ndak kentekan kata-kata. Lah ya ora entuk padha soalnya. Iki monggo, Bu. Ibu sik. Sing purbakala rek sik. Purbakala. Gading. Nggih. Aja nyeleket ya kowe suarane. Nggih. Purbakala. Ben koncone Roro Jonggrang. Ha iya. Kanca dolan. Ya nek saiki iki penyebutane fosil. Nek ra dalang wis tak antil. Ning toko rame. Toko rame. Tuku sirsat. Weh. Kok kleru. Kleru. Iya. Orang apa-apa, Bu. Orang apa-apa. Ya, ning Malioboro. Tuku sirsat. Sugeng ambal warso TTJ apa? Apa? TWC. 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 Ingkang kaping sekawan likur. Sekawan likur. Ora, ingkang kaping 44. 44. Kawan dosa papat. Ya maklum. Ya, pon bener iki ya. Sapa nang? Ayo dipilih, Deng, apa gadang ya. Ayo kowe. Dipilih. Jajare? Jajare. Wahyu. Wahyu e, urut bae, urut ben lene kene. Oh, terus, terain to padha. Mangan sate. Mangan sate. Sate, sate kere. Enak. Terus. Dungo kanggo TWC, mugi tambah gayeng pengunjungi. Awee! Masyuk. Bundari. Bundari. Mae. Mae. Apa iki aku? Ajan aku mumet aku. Sapa ayo? Ayo. Serapopo selain mangan terus. Ayo Mbak Neti. Ngunduh pace. Nduh pace. Karo sukun. Mugi warga TWC tansah guyub rukun. Amin. Pokoknya ngarepe C terus apa? Kudune ya aja warga padake bersih desa. Ya apa karyawan ngono ya. Apa-apa lek mikir wis mumet. Yo, jajare yuk, ayo. Ayo wes kene iki. Saudara kembaran. Ana wewe. Oh, ana durung-durung. Ora. Wis wewe. Ana wewe. Seneng karo wiyoga. Wah. Sing ngrebab ngono kan. Dadi wewe. Rek aku ora yo. Kita marahin ini. Sabar ke gundulmu. Mugi TWC soyong remboko. Amin. Benar. Ayo sejere. Mbak Ika. Ini lompat loro. Ayo monggo mbak. Aku tau ini. Ayo U. Sapa kuwi? Iu. Aduh apa ya?
turu mengkurep. Wah, oh, iki. Si, seneng. Mengkurep. Seneng. Sabar yuk, sabar yuk. Karo wiyogeng. Waduh. Baleni ya. Iya. Turu mengkurep. Hmm. Bar kuwi mlumah. Wah. Ngolak-walik. Ulang tahun TWC tahun ngarep nanggap WL meneh. Amin. Ayo sah, wis dilek karo Riza. Wis dilek karo. Kok aku wis kesusu ngelek timun rasido. Ora apa-apa ya, sah. Apa-apa jelek lali aku. Yo. Tuku CWT. CWT ki apa? Apa? CWT ki apa? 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 Ayo kene iki teko. Bisa gulung. Apa cek? CWT ki apa? Apa? Sing tanggo Mbak Tatin. Apa? Kowe nganggo ora. Apa ta aku ra CWT? CWT mau lho. Mbak Agnes nganggo ora. CWT ki apa Mbak? Mbok dijelaske. Ceria Waton Trengginas. Nah, Ceria Waton Trengginas. Ngono. Lah ngono. Ketoke udu. Tapi kok dituku sih? Kok ngono kok iso dituku? Dijelaske lho iki. Dijelaske kudu. Ya intine sing dienggo ibu-ibu. Hah? Hah? Dienggo ibu. Beda rek, beda jenenge to, Mbak. Ngono do gelut to arekmu. Oriza lian wae lah. Gara-gara mangan timun iki jan. Nah, kok liyane kuwi? Rasido, rasido. Liyane kuwi. Liyane. Beli buah pace. Pace wis mau pace. Pace wis. Pace wis. Apa ya? Matane. Matane lho apa? Yo, yo. Pace wis. Ayo. Beli tempe. Are bah, are. Tempe surung. Tempe. Surung. Beli tempe. Belinya 5. Semoga PT TWC kata selalu berbudaya. Amin. Ayo Mbak Tatin. Yo. Aku sing angel dhewe iki kok sing kene wis kabeh. Ya berarti kowe sing nes, kowe sing nes. Piye to? Kareng kono sik Mbak Tatin. Ya. Kok aku ketmu entuk terus. Heeh, lah wong nang kono urut. Ora kowe sih. Urut, urut. Urut apa? Urut kakono. Apa Kulon Progo. Oh iya. Apa sing urung mau? Anu. Hah? PTKT. Oh. Ah. Cacae telu. Oh. Maju iki engko tak aneh. Ora. Ora maju terus. Kagem PTTWC. Makin semoga bersatu. Sukses selalu. Oh, amin. Diganggu selalu. Terus kamu tuh ya. Tak kempet sisan ngomong. Apa ya. Eno? Ah. Kene Rene. Kono sing Rene. Tenan apa piye? Ora aja, aja wedi aku iki. Mak printinge. Kempet tenan ya. Kempet. Ayo kowe. Ayo Nes. Aku neng kene. Alah. Kok arep muni aku neng kene? Aku neng kene. Aku neng kene. Arep tuku CWT iki mah. Piye, baleni? Aku neng kene. Nah, ngono kuwi mah apik ya bakul kacang ngono kae lho. Ndang yo. Kowe neng kono. Ayo manut ta. Ngeremboko, ngeremboko, ngeremboko. Tak. Apa? Bagio mulio. Duk. Sekta. Tetep joyo. Duk. Joyo salaminyo. Tak. Panjang yoswa. Ansah harjo. Mugi PTT WC. NWC. Soyo kuncoro. Amin. Kuncoro. Kok kaya solikin tau suwi-suwi. Kuncoro. Pak,